Mongko sedaya pun sami prisa bilih kula menika dados lantaran tumedhaking kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mung syarate kudu ana seksi-seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur, kok arep ngrawuhake para priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng samangke pusaka sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kaliyan ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning ing sami lenggah wonten ing papan mriki Ndara. Sampeyan weruh to? Mak biar. Clorot-clorote wayu niku panggraitane ora beda kaya menungsa. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi, Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu. Boten saged uwal saking panggula wentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Iya, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Pandhawa sampun gela, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumandhing Nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gela. Sampeyan kadange werda waton tasih caket kaliyan ingkang rayi, mesti kesawaban wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, Kakang. Mundur. Den prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi Siwa Semar kula Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, Karang Kadempel wis katon tentrem.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwanayantaka. Gandeng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka 2 pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe kok bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis, nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rumsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndarawati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndarawati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo, nek enten apa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Gatotkaca nek enten apa-napa sampean wantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur. Aku tak ning Ngamarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Klimasada tak suwun ngampil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatule kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pangutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aberdaya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, atos-atos, Ndara. Puspitorum
indriya mangu mangunggung kanduhan remang lerlena tanpa kane yen an tuluso mangko sandya utama sukmana madin luwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara gawe kaget ora pangling kaya Atmajaku pringgondani tetuka ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atuamu ing Dwarawati nggir Gatotkaca padha kanthi harja sapraptamu ning kedaton praja ing Dwarawati nggir tetuka tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang putra ing pringgondani kemareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu ing Dwarawati wis ndak tampa karya bombong penggaling wakmu ing Dwarawati ora liwat pangestu ning wakmu tampanana lho pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan nggir kasekecok manggen dengan ikut lenggah anggir Gatotkaca paman garep ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekecaken lenggahipun nggir ing abdi Widara Kandhang Siwawati Udawa inggih kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wawati kula tampi dawuh sami-sami Gatotkaca wonten timbalan sumengko pangabot Drandamara sasi gita ana wong wigati sowanmu ning praja ing Dwarawati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka Purwa madya lan wusanane samendhang aja ngantur ing karempit aturna marang awakmu ing Dwarawati wale-wale menapa estunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondhanipun Gatotkaca menika boten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika Gidanes lah banjur sapa ing ngutus kalawan sira kula tetuka boten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Antarja miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kemarang sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken duwen paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhahing kanugrahan nalika semanten wanter ngendikanipun Kiai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika enggal katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kiai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sak mangke anyanding pusaka ing Dwarawati ingkang nami inggih menika pun senjata cakra mila sawanipun ingkang putra ing pringgondhani ngersanipun Kanjeng Prabu Dwarawati wonten suka lilaning penggalih paduka Prabu maring ana ngambil pusaka senjata cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel Prabu Dwaraka
Kagatri sang kapirang uri nangkul kinampet gampedo sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu garing ya to nggih kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji nanging saka panglimbange wakmu Ndrawati kosek to lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplik kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur jejere amung Panakawan lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka senjata cakra apa anggepmu pusaka senjata cakra ki pusaka loro saudon telu saurupan kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti ingkang ora kuat sarta ingkang ora sak timbang sak bobot kan kekuwataning senjata cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi mula kang saka kuwi Gatotkaca kowe bali nyang Karang Gandembel matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu nata Ndrawati ora iso ngudaneni Gatotkaca kosek to lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerek ana ngarepe wong tuwa sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani menawi Kanjeng Prabu boten maringaken pusaka senjata cakra nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Ndrawati kula boten badhe owel badhe kula ikrasaken pecah gesang kula lho yen ngono kowe wani karo wakmu Ndrawati nyuwun pangapunten paripaksa kula wantun sewu nggih. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika, namung nuwun sewu gandeng kula menika pangkatipun Senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika gumantung dhateng Senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe nuwun sewu wantun kaliyan Kang Woh Ndrawati kula ingkang boten narimaken. Menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndrawati kula aturi nglangkai kuwandanipun ingkang pamaninggal Boruji. Ora sah kokan gunung sing tanpa guna. Apa dianggep Gatotkaca wedi karo Paman Setyaki? Nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter kadidayan. Kula aturi medal Jawi, rupak wani, jembar wani. Monggo kula dherekaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Yondo mentang-mentang kok kaya gendhewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak lampungane dhewe. Ora, Bu. Anggir Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiyang sepuh, wantun kalian pepunden. Menawi boten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca, wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo wakmu Ndrawati sing tawedene awane tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar kula mboten saged netepi dhateng jiwaning satria ingkang saguh nanging nyatanipun mboten kasembatan boyong senjata cakra luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahmu parang kersanipun kados pundi? Kosek to. Sing tok butuhke apa? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet-ambegan. Sami nggih. Kula yo ngampet-ambegan. Kula ngampet sedayanipun niki. Tak kira nek arep ditamani tenan jebul. Aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake. Inggih. Mula
karepaning Kakang Badrana aku ngerti Gatotkaca nggih menapa Paduka dadak paring dawuh ingkang kados mekaten. Lah mung tak nggo jajal marang anteping kasatriyanmu sing jeneng satriya ki yen iya ya iya yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Nggih. Jebule isih antep isih manggon ning atine anakku lanang Pringgondani. Matur sembah nuwun nek ngaten kula nyuwun pamit atur marang Kakang Semar mriki. Aku tak jampange saka kadohan. Ana lelakon apa yang bakal dumadi ning Karang Kadempel? Nggih sedaya dawuh. Setyaki wonten timbalan tunggu nang praja. Kula mboten nderek ora sah. Mbok kula nderek ora sah kuwi ning tunggu praja wae. Oh iki ngestakaken dawuh. Kula nderek ora sah. Kula ngedram sae ora sah ora sah. Wis nang kono wae. Iki ngestakaken dawuh. Ayo gak suawi kula nderekaken. Gelar pandaan muncar non lir kekonang surem sorotetan padang Werkudara bareng Kakang kuwi apa dene sira Yayi Arjuna wonten paringan dawuh Kaka Prabu nggonipun Kakang nglumpukake para kadang ana ing Datulaya sayekti mung bakal ndak kanthi ngrembug perkara sasmitaning dewa ingkang wis tinampa dening Puntadewa. Sasmita sing kepiye sing wis ditampa dening barep kakangku ora liya mung sasmitaning Jawata ingkang wis ndak tampa Yayi, lamun dewa bakal matedhakake kanugrahan wondene kanugrahan mau kang aran wahyu katentreman parandhenipun Kakang kaya-kaya durung ana niat sarta durung sawega lahir lan batinipun Kakang nggone gayuh kelawan tumurunning kanugrahan. Apa ya pancen dudu Puntadewa ingkang kudu nampa lan apa penanganing Pandhawa liyane ingkang kudu nampa. Dene nganti wektu dina iki pun Kakang ora gumregah kelawan rasaning pun Kakang nggone gayuh kanugrahan wujud wahyu katentreman mau Dimas Harya Werkudara. Niat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga dereng dangu samembal wacana kasaru katrenjuh swanipun ingkang putra satring Randha Gumbala Bambang Antasena karya cingak sangya para Pandhawa bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon
Predu mawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar panriting turanggo esti gawe kaget ora pangling anakku Antasena ingkang sowan ngabiyantur ning ngarsaning wakmu ing Amarta. Ya Pakde, sewu-sewu kalepak kaluputane Antasena aku nyuwun pangaksama ya Pakde. Ora dadi ngopo nggih, apa to kang dadi wigatine dene semengko nggonira sowan ning ngarsaning wakmu ing Amarta. Matur ngersaning Pakde, sewu luput nyuwun pangaksama. Dadekno kawuningan nek nalika semana aku mapan ning Karang Kadempel nampa timbalane kakekne Semar. Kakekne Semar paring dawuh kelawan aku yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tumedhaking wahyu. Nalika semana kakekne Semar duwe penjangka yen to ingkang nampa ya kuwi pepundhenku para Pandhawa. Nanging kakekne Semar paring dawuh karo aku, "Wa, yen to syarat sora tumedhaking kanugrahan mau kudu nganggo wujuding pustaka jamus miang jimat kelima sada." Mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun palilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyuwun ngapura lho, upama aku kudu ngrebut jamus kelima sada sarana peksa Siwa Ngamarta. Koko Prabu Arjuna piye midhanget dhateng menapa ing sampun dipun aturaken dening anak kula pun Antasena. Gajihna bilangken paduka ngrembak babagan kanugrahan menika kula kinten sampun anyaketi titi mangsa kala badhe saged ginayuh. Lire kepiye Yayi Arjuna paring utawa matur ingkang kaya mengkono? Krana Antasena matur bilih Kakang Ngayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Tumuli nyuwun ngampil syarat sona pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Jodipati wekasan Antasena dipun glandhang medal saking negari Ngamarta Koko Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten angendhaken kamurkanipun Kakang Jodipati. Menika mangke malah salah kedaden boten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Yayi Arjuna wonten dawuh candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun Kakang yang bakal merpeki kelawan Si Antasena. Napa ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu.
mangosong yo ngambrang kati karonaning kaswase yananeng marga memalat kung dosang gondo astra mojo bayi ora ngerti tata krama kudune kowe tau tadi nampa critane wong tuamu Jodewati yen pustaka Jamus Klima Sada kowe dudu putaka baen-baen teko kowe arep boyong pusaka nglabuhi karo kakekmu Semar karo Depol Drajating Ponokawan se Pak bapak nggadang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya. Monggo aku wis saguh karo kakekne Semar. Nek nganti aku ora iso mujuti apa dadi panyuwuning kakekne Semar, monggo aku diutus nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada sing tembung nyuwun ngambil ki ming nyilih. Upama wis paripurna mesti bakal dibalekake. Nek bapak gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu nek aku wani karo bapak. Wah, deplok ndasmu. Tak deplok ngendi? Kowe aja sembrono. Wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak. Ning nyuwun sewu, wani karo kamurkane bapak. Mbok pitungen to. Kakene Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Nek kakene Semar nyuwun ngambil pusaka kok ora dikeparengake iki, doh nyono, cerak nyono padha mestani Pandhawa ki ora ngerti males kabehane karo kakene Semar. Kakang Mas. Lamrong nyuwun pangapunten wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kusuma Kakang Mas kinenang ngendhakaken kamurkanipun Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babalik kanepsa sedaya saged rinembag jernyatanipun ingkang dipunrembag madaning pasiwakan ngamarta kala wau babagan tumuruning kanugrahan Kakang Mas. Antasena ana apa Wadi? Sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, Dik, wis kulina. Werkudara, oh. Antasena kuwi ora luput kok mbok tendhang nganti kontal saka Ndatulaya. Nadyan sira wong tuwa nanging njaluka ngapura karo Antasena. Rasudi, wis rasa. Ndak malah dadi geger. Bapak ora njaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka Jamus Klima Sada. Boyongan marang Karang Kadempel. Aku sak kulawarga bakal suwarang Kakang Semar ya ngaturake panuwun Pakde.
jagat langan ninggalang kewan aklara wandan moncar dinon lir kekonang sureng sorotetan badan jagat Dewa Bathara jagat pangestu Mbara iki ora pangling kaya anakku jangkar bumi naga Bagindo Purworejo sapraptamu tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra kepareng kula nganturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura Tampanono kula pundi nggo jimat paripindhayan ning kasantosan ana wigati apa kula apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu wale-wale menapa saking pribadi kula piyambak menika sanes so dipun utus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten lho lah sapa ingkang ngutus kowe sowan marang kula jeng Mandura mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya wale-wale menapa Kiai Semar menika dados lantaran tumurun ing kanugrahan dinten sak mangke namung wanter ngendikipun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun inginipun badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat-syarananipun syarat-syaranane apa ingkang putra ing Jangkar Bumi dipun dawuh supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura inggih menika Kyai Nenggala Wa Prabu Baladewa gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung Antarja wonten timbalan kowe aja netangi marang kamurkane wong tuwa kowe ngerti ora yen pusaka Kyai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging sak jroning kulit kuwi dudu pusaka agalan kuwi dudu pusaka ingkang bisa disilih dening sapa-sapa wae nanging kuwi pusaka mapan ana ing anggane awakmu ing Mandura lha kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye nyuwun mapunten kok nadyan kathah-kathah pangandika paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun mapunten paripaksa kula ingkang tanggir meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu piye Pe cocobang mawi ngawenges kumejot padon ning latri netra kocak ngondara andiridep ya mangolon caka Antarja wonten timbalan apa sing mbok kandhake mau wis tok pitung nganggo nalar sing ganep kowe ngerti ora aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna tegese aku ki wong tuamu aku kadange tuwa bapakmu Jodipati tegese aku ki wong tuamu Mandura lha kok dadi kowe arep ngrebut sarana peksa pusaka Kyai Nenggala apa kira-kira kowe wani karo Baladewa Yoli binatang manusia paling jajalan hati iblis lanat menungso ratatanan bayi wingi sore wani ngadeg jejek ana ngarepe nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kelareng jagat kowe ayo ketoken kapten saya lu barat anake Werkudara arepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono ku ora wajib kowe diwenehi pangapura kowe wani karo Waknu Mandura kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa wis jelek nyawang glaring jagat semeng rembulan waduh
manusmaning jajal ngagem dada sesek nganti aku tiba. Wah, Antarja pancen prawira yuda. Nom-noman sekti kalintang jaya ning Brak. Ning apa kira-kira kowe kuat tadahi Kyai Nenggala? Wah, gretel Nenggala mbuh dadine ora perkara bapakmu kuwi dulurku. Koko Prabu Baladewa. Kresna, inggih. Ora tok penggak modar bocah kuwi. Sampun to. Wong padha karo merang tangan landesan dengkul. Menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak. Ningatane Antarja wani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Koko Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iku ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapulih tedhak wonten ing Karang Kadempel Koko Prabu. Den mrayitna semuriris eka balik titiyane Gandayani. Kakang Semar, kula. Karepmu piye to, Kakang? Lah kok dadi mbingung marang para Pandhawa, aku sartaning Koko Prabu Baladewa. Kakang Semar, kepiye mungguh kersaning Kakang Nayantaka? Kakang Semar, kepiye mungguh kersaning Kakang Semar? Wah, Dipol aja ganggu gawe, nganggo dolanan Pandhawa lan liya-liyane. Mangke riyin lho. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula, mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahan ing nyastan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami prisa bilih kula menika dados lantaran tumedhaking kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mung syarate kudu ana seksi-seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur, kok arep ngrawuhake para priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng samangke pusaka
Sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kaliyan ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning ing sami lenggah wonten ing papan mriki Ndara. Sampeyan weruh to? Mak biar. Clorot-clorote wayu niku panggraitane ora beda kaya menungsa. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi, Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu. Boten saged uwal saking panggula wentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Iya, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Pandhawa sampun gela, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumandhing Nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gela. Sampeyan kadange werda waton tasih caket kaliyan ingkang rayi, mesti kesawapan wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, Kakang. Pandhita Durna ora tau iso ngrampungi karya. Jangkae dhewe Semar, wayu tak jaluk wayu katentreman. Doro opo? Wahyu tak jaluk. Manggon nganggane kadangku tuwa Ndarawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalanging Duryudana. Wah! Jagat tumungo-mungo paneng sapucak ing wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung
Semar ngece. Ngece. Karang pun tuwa niku ya. Penyakite ming watuk. Wahyu pun tinampi ingkang raka. Ya, Semar. Mugi-mugi Anjalarana katentremaning negari Ngamarta. Dayaning wahyu Anjalarana tentreming papan mriki sakiwa tengenipun ayem tentrem. Niring sambikala durga mendhak kala sirna. Purnaning gati kula minangka wakiling kanca-kanca pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih ndonga.